Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Lumintuning puja-puji sakti sadrutan sahabat Bardaya Pangaribawa kajengna. Wonten kalenggahan siang prasaja menika mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa dalah kasarira. Wonten ngarsa jenengan sami sayening para tamu para linggih kakung suwana putri albarana dumateng kula sak panca. Wonten ngarasanipun para pepunden para bini sepuh sesepuh saji sepuh ingkang agung mastuti dumateng pepuh nika taman ingkang pantes pinunggi pundi saha kinabekten. Wonten ngarasanipun para priyagung darahing nata monggo pandam-pandaming kawula dasih ingkang satu pantes seluhuring budi. Kula panjenengan para tamu agung sumawana putri ingkang dahan kinurmatan. Kanthi dinambaran tirap sira ing budi miwah ngaturaken sewu agung ing pangsama pinarena kala sak kanca saking campur sari lursa ingkang wijil saking jati serana keparangsuhan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya nrinjih pundi dawuh saking panjenengan ingkang amuga dadi panjenengan Bapak Narnos kaliyan Ibu Sukini ingkang wonten ing geneng Waleng Giriwarta menika ingkang sampun keparengan nampi kanugrahaning Gusti pikantuk omongan monggo putra ingkang kaping kalih nrinjih anak angger Isa Nur Fadilah seselehipun ugi wonten ing kalenggahan menika kala sakanca loro sasa ngabiyantara ngarsa panjenengan sedaya nrinjih nuli dawuh saking panjenengan Bapak Narnos kaliyan Ibu Sukini paligipun ugi panjenengan Bapak Karmo Paradi eyangipun ponang jabang bayi dari kala semanten anggadhahi nadi nrinjih bilih lair kanthi wilujeng keparenganing bali hiburan campursari dalah wonten ing kalenggahan menika kala sakanca ingkang kapitados saos selipur ugi kanthi pangandikan pambuka
kanca-kanca loro sampun nganti Tri Widyawati para tamu para linggih kangsana putri kebareng kula temaken ugi kebareng saos liber kantor panjenengan sedaya samangke sarengan kanca-kanca Widyawati wiwit saking sisih kanan mijil saking Jati Sarwana Jung Ayu Sarah Prastiwi kalajengaken mijil saking Jati Purno Jeng Triyanti Triplek ingkang salajengipun mijil saking Sido Harjo Rinjih Jeng Lia Hapsari ugi dalam pribadi Alexander Renaldi Ahmad Yusuf selamat makarya senarengan konco-konco Yuki Sagra video syuting Yuki sarengan konco-konco Indra Mulia audio sound system ingkang nampi ing sasana wonten kalengan menika para tamu para linggih kakung sana putri saat kala sakonco wonten kalengan menika katur panjenengan sedaya pambuka saking kala sakonco al artis Tombo Ati Kasud Jumeneng Ayu Sarah Prastiwi Triyanti Triplek Lia Hapsari. Matur sembah nuwun.